Gue ngono kuwi. Lu ngapain? Lu gimana kabarnya? Heeh. Pak Ipung saka ngendi, Pak Ipung? Iya. Iya ganti setel. Oh iya. Streaming apa iki? Tak kira wis kondur. Sapa? Mbak Elisa. Pengine. Tiwas leh arep gara-gara tak suwek-suwekke. Disuweke ya malah ajur kumur. Yo. Yo, gas. Hah? Udah toh? Udah toh? Sudah apa belum? Sudah. Oh, sudah toh. Kok ora krasa? Weh, halo Lek Kamdani. Ya, Mas Olin yo ono. Ya. Wis pokoke piantun-piantun sing perantauan iki. Lah iya, padha ning kene kabeh. Lah iya. Kadose koyoke iya. Kuwi wong nelpon yo. Oh iya, heeh. Arep apa iki, Lek? Oke, gegendengan terus jane. Oh iya. Bintang tamu. Heeh. Apa kowe arep ngedeke binatang tamu meneh? Iya, dedeke wae. Iya. Kon munggah rene. Hah? Iki lak nggo bantal to, gelar kloso bubuk ning ngono. Iya. Yo diunggahke, Mbak Elisa. Ki ngopo to sat? Apa iringane? Selendang bilu wae, Tru. Sore-sore padang belum wis kerep. Heeh. Awake dhewe malah harang ngoneke selendang biru. Lah iya. Kedep tos aku nyawang selendang biru. Karo Mbak Lintang Kairo. Kabeh. Karo Bu Waitem. Anu pagi Mbak Elisa. Pagi, good morning Mas Dan. Iya. Mas Bagong, Mas Gareng, Mas Petro. Nganti tadi belum sempet anu ya berjagungan. Belum benceng kerama, Iya. berdialog bersama. Iya. Kamu di sini, aku di sana. Oh iya. Iya bener, tadi bingung mapanya di sana, jadi awakku tuh harus muter 180. Kamu kebelasuk juga? Enggak. Oh enggak, tak kira cuman aku yang kebelasuk-belasuk ya. Oh itu anunya. Enggak itu tuh Google anunya. Map-nya Ya, itu loh. Google Map-nya itu zaman Iya. sekarang seringnya mblasukin. Iya, padahal ki nek karepku ki nek ana alas ya ngomong mlebu alas, Nah, mlebu alas ngono iya lho. gitu. Oh iya ora omong ngono lho nek mlebu Pengalaman alas. apal dalan Dalan jeglong Dalan gitu kan jeglong. jelas gitu loh. Jadi mobilnya ki iso minggir gitu. Nah, karepe. Ya. Ya. Ya, sugeng encang sedaya mawon tasih semangat, tasih oke. Wah, masih rame Mas Yusuf. Wah, jauh-jauh iki wong Jawa kabeh iki. Ini Jawa semua ini. Sulawesi ya ana to? Sulawesi iki ya Kalimantan mengiki. ada. Sumatera ada. Jos ya. Karo tak pagi Mbak Lintang Kairo. Kene. Gentenan ora ya Mas Kar ya. Buan Iki temen. kok sing Mega ini? Hah? Hah? Mega ki Mbak Oh, Yune mulane po iki ana ngerti acara. saiki dhewe. ana Lintang Kairo mulane njo ora dijak paling ya. Ora nek aku ke. Nggih, wilujeng enjing Mas Dalan. Non, Wilujeng enjing. oh nggih wilujeng enjing. Pas kuwi adek kelas, pas adek kelas. Kelas 3 iku Kelas pinten panjenengan Mas? Adik kelas. Pas kowe to? Berjodoh apa? Sak pantaran maksudnya. Sabaran, nggih. Saumuran cengelmu.
Bocah si bingungan. Bingung piye? Bingungan, ngantukan. Ra. Sapa? Ki. Mbak Lintang iki lho, iki mos ngene iki wis. Ya langsung aja. Aneh. Icik wedi. Ayo. Ah sapa? Buwae Cok, iki mboke iki. Bu. Iya, siap. Mbok Washington Oh, si kuwi. Mbok Washington. Washington kuwi. Mbok Washington jarene. Washington. Washington. DC. Mbah Hinten. Oh, Mbah Hinten. Ya. Mbah Huti, Mbah Huti. Mbah Uti. Yang Ya. Duh, nguncuk riyen Nguncuk riyen. Ampun ke seso. Pelan-pelan aja to. Iki Keburu mike, apa? iki mike tenan Oh, yakin. mie. Heeh. Udah Mie. suwantene po. Kudu. Oh, mie. Wah, Coba ganti mie ku. Jali. Weh, Suaraku aku buat- wae sing ganti mikmu. Disebel barang. Sing ora ana kabele. Nggonmu sing nggonmu wae ana kabele kok njaluk sing ora ana kabele. Apa Bocah sing ana kok kabele? bareng ketemu Mbak Elisa langsung dewasa. Ngerti mik sing ora ana kabele. Ya pancen kaya kuwe. Hanya kan. Iya, ganti mic ya apik. Ya bener mie. Selendang kuning kang saking Selendangmu kuning. Ukir. Apa buku per? Selendang biru. Aku kun niru kena kae kok dalange kok. Niruk nak. Panjenengan pundi to kok niruk nak Asli tanggane Sumanto Banyumas. Oh. Banyumas. Wes iki mu kowe kono aku kene ndak adil kok Mesti isro wong Banyu- loro. Sing Banyumas mesti langka. Ah, Kita mau mumet aku yakin. kena inyang-inyong gak mudeng aku. Rika, Rika inyong Rika Inyong. Ora tekan batin sediamu. Penggerongnya kira-kira siapa ya sing? kabeh kok. Oh. Maksudnya ajeng dijodok kena sama ini Valentine gitu. Walah, yo nek do gelem. Mau diberakot. Apa perjodohan jadian Malah jadi biro jodoh ta iki wayangan apa arep. ora apa-apa. Yo. Mumpung aku wis kuat. Tetep ono janjimu selendang biru. Ah ngene iki seneng aku. Gak arep apa iki. Lah iki kan pamundutane kathah mungkin ndak utang to, Pak. Oh Dan iya. Masda deng Masda. Iya, bener. Biar Mbak Lintang Gubuk Kairo asmara dulu. tadi. Nah. Podang kuning wow. Oh, podang kuning loh. Oje. Udah. Biar anu mengerti tentang manuk ya. Kamu udah pernah tahu manuk-manuk belum? Dereng. Oh, dereng. Mas Dalang itu punya ingon-ingon manuk nggak? Punya Punya di rumah? Manuk Punya. apa? satu apa sik ireng ae lho yang umure wis tuwa wis 3 tahunan punjil. Ireng? Heeh. Manuk ya? Manuk Kamu ireng. suka manuk warna ireng? Warna ireng. Iya. Warna ireng. Iya, Hitam. iya. Suka Iya. enggak? Ah, suka kok. Suka Main lah. sono tempat Mas Ya Dalang. besok kalau manuk gagak kuwi sing ireng. Kowe Nggih. gelem? Napa? Angger aku mau. Manuk gagak. Anu kalau mbakku. gagak. Oh, Mbak Lintang berdiri yo. Itu Nah, biar nggak ngantuk. itu Mbak Elisa tuh udah ahli dalam permanukan itu udah ahli. Mak oto kutut kuning Wis sembuh anggere Gagak. manuk. Anggere apa manuk. manuk opene sing ra ono wulune. Wah. Manuk apa? Cucak krowo jare. Cak Rawa jare. Iya ta? Ya. Bawa. Najan yo malah toting tok tintingi nyingkar-nyingkur. Nadia. Mas Kedrut. Wujud demo. Kecelek aku pun nyanti. Peksi. Ah. Ora duet. Sing areng sing ana kabele. Nek iki yo nek iku ora duet nek iki. Kudu jodone kok. Duet.
golek isi podang jenar. Kamu suka nggak wayangannya Mas Yusuf? Mbah remen sangat. Remen kok ngantuk? Sing diremeni wonge apa wayangane? Wayangane. Aja mancing kowe. Tenane. Aku ki nang cah anyar wis diumyong-umyong ya. Iba bunga ing atiku. Nek karo piyayine piye? Cocok ora matuk ora? Ora? Nek karo wonge Bagus dalane ngwani. Ngwani dalane. Matur nuwun tegese iki. Nggih. Tegese iki lek kowe elek iki ora tenanan. semoga berjodoh. Sing ngamini lho sampeyan. Truk, kowe truk. Iki aku rene iki karo Pak Jadi Prayoga diantemi. Aku sumpah matuk karo pedalangane karo wecahe barang upamane anakku tak wadahi plastik. Arep diwadahi plastik. Ora apa-apa wis diadahi bagar ya ora masalah. Nyanding bisa dadi Raeo. Iki ya salam-salam kanggo tangga-tangga teparung omah kono reng. Heeh, sing agek donobar gelar TV. Live streaming. Heeh, live streaming nang apa latar ngarep omah. Iya. Heeh, gek gelar kopi karo ngiling kloso. Iya. Ah, kuali. Awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggole sing tak sayang. Ngopeng-ngopeng miterenggon komiteri. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Manyen ngati yo kang nyayang. Kleyang-kleyang tak sawang menjak ing ngepang. Kekancangan kerindik saka katebang. Sarawi ngoceh dheweke kalih penjoan. Lokae tak suwon mbok jengiti paedan kuning agawe pikirku komik seret ireng tak sawang tambah manise itu bunga yen katon nyanding sliraku. Peratan kala atiku dadi wong liyan. Yen si podang andudut ati kepranan. Ora mendhet atiku san sayang dadran. Tak seranani sun pikatul Tundra. Alhamdulillah. Nggih. Isih akeh iki ya. Kasih kata nggih kaum Ini ada langgam gelo juga ada. Ah, terus tadi gubuk asmara. Gubuk asmara ada. belum. Urung gubuk Ah. asmara. Yo gubuk asmara aja, yo langsung. Lah, kuwi kok isine ra ono wisan? Ah wis tak sak. Wah. Jan. Nek ngono iki par wedding, lah ra dadah-dadah kene melu aku.
terampil terbinas. Kuwi video call main Video dikatakan karo Mbak. call. Sapa ta iki Mbak sapa ora? Ya ayo kenalan cus. Makane iki yo gek ora. Ndak takoni. Bol milih sing iki kok. Lah mending ya. Ayo Sugeng dalu. ngadeg. Wah, Nggih. kamu itu jangan cuma bisa ngadekin, neng kamu juga harus bisa ngadeg. Maksudnya piye ngadekin apa? Hah? Kamu tanggung jawab lho iso gelam, Ya wis iso gulung. Ya wis empo. Nggih, sugeng dalu. Ngadeg. Mas Dan. Oh iki jenenge Ini lungguh. pagi. lah. Oh, nggih sugeng enjing. Nggih, wilujeng enjing, Mbak. Nggih. Sapa iki? Dipun tepangaken kula Mira Kirana. Oh, Mbak Mira Kirana. Mira Kirana. Nggih. Ya jumbo karo jenenge. Pripun kenging napa? Krungu jenenge iki kok ayu ora ya to. Lho, mbesan ro kasunyatane ten ya. Lah iya. Mbak Mira dari mana? Jawane ngendi? Saking Nganjuk, Jawa Timur. Oh, Nganjuk. Tanggal 27 aku ke sana. Oh, nggih monggo mampir. Monggo Nggih. mampir. Wes duwe nomere rong WA-ne. Oh, sampun lah wau. Adik niki wau, Dek to nggih. Adik. Nggih. Dek dah. Ujuk-ujuk nganu ya. Ujuk-ujuk HP nganu niki apa? disodorke lagi ngopo. Alah kono sing jaluk. Kono sing jaluk. Lho, kapan aku nyuwun ki mau to? Mas, Mas nyuwun foto nggih. Ora kono sing jaluk. Apen-apen gayane ngene. Kirim meneng WA aku Mbak. Nah. Langsung ngono nggih. Alih-alih. Menangi entuk ilmu kan dia aku ya. Berarti WA-ne dalange lebokno WA-mu. Ning WA aku. Oh lah iya nek kowe wis genah. Jenengan kalau di sini nih di Jakarta? Nggih, sak menika wonten Menteng Jakarta Pusat. Menteng. Oh ya. Monggo Oh, mampir alah. Mas. Dek, Mas napa Dek nggih? Sak anune. Mazda kok soalnya. Mazda. Nggih. Iya. Ya nggih, nek gelem kula tak mampir. Iya lah. Nggih. Gayane nek teng mriki nek gelem nggih, Mbak. Nggih nek jeng Mbak endi alamate? Lah kalih guyangan pundi le? Wah, nganjuke to. Kirang langkung nggih sejaman lah kalih guyangan. Jenengan iki. pun sering mampir mriko napa? Wah lah. Sering, Sajake ah. kok. Nggih, Besok kulino. rodo kasih, mangkat rodo kasih. Kauman iki. Dibawani bareng ya Mbak sama aku, nyingkar-nyingkur. Enggak usah dibawani. Oh langsung aja, aku suka yang aja. langsung juga. Sajake anu nggih, Langgam lakone dulu. dawa. Langgam dulu. Oh Langgam langgam dawa. dulu, oke siap. Dulu teh. Kubuka suara langgam. Yen ngono ae langgam. Yen libat aku kelingan kubu kae biyen tak kuleren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih rawan senengi kubukan asmara biyen kae tak goandom terus
mana terangane suarane ya. Ya. Ajar Mas Da. Rupa kinarya japa? Wah, le ngalem jan. Anu lho Mas, jenengan ditenggo kalih bapake ta niki. Lah mbok yo ngen. Sementara ora ribut kok. Ribut agak iwuh wong. Ya. Catatan sajane ngati untuk saya berhati aku kowe dadi garwa sampun. Niki nyuwun pangapunten kalau nyanyinya di sana, ini wirelessnya nggak nyampe nanti sinyalnya. Jadi di sini nggak apa-apa. Nanti nggak kayak tadi itu. Nah, iki anane ora ya? Gelo, apa Ibu biasanya Banyumasan apa? Anu ini kesenengane Pak Eko. Pring kuning kae mau. Pring kuning. Ngen karo dikancani karo Mbak sapa iki? Mbak Retno. Ya. Oh, Mbak Retno ini juga cantik ini. Sindane dhewe dilarani sik. Iya. Do kesel lho, sambat kesel ora ngopo-ngopo muni kesel. Iya. Lah iya. Heeh. Weh. Dikira ora nyambut gawe wong jenenge jenengan iki seneng ora kon nembang sewengi iki seneng malah. Lah iya. Iya. Hah? Sering-sering leren ngono. Sering-sering. Iya, iya. Berdiri no. Iso ngedeke kok ora iso ngadeg. Ngedekne napa? Hah? Ngedekne napa? Anu botol kuwi lho. Iya. Wah, nek iki kok gerakane banter. Napa nih? Banter iki sajae ya. Nek obah ya ngono kae lah. Heeh. Pring kuning iki kepiye aku rung tau krungu ya. Sing ora ijo ngono. Iya.
Iya. Ayo Mas Utek, ayo. Ya ro, jare arep nyumbang lagu ya. Duet karo Mbak Elisa. Iya. Lagune manis. Disepati Mas. Serpek songo. Truk. Tune pun anu, pun esuk. Pun nyerepek kula nggih ajeng antut pamit den Bandara. Oh iya, selak arep anu wah apa Tirta Kamandanu. Tirta Kamandanu. Nggih ngaturaken agunge panuwun, atur sembah nuwun sampun saged sowan wonten mriki. Nggih, matur sembah nuwun. Cijengkol. Nggih, mugi saged pinanggih malih menawi kathah ketal ketuling atur kula nyuwun pangapunten sanget. Matur sembah nuwun. Ketol-ketol. Sami-sami. Tindak tanduk atur ingkang boten prayogi nyuwun agunging samudara pangasama. Nggih, Mas sami-sami. Mugi saged pinanggih malih Mas Dah. Nggih, matur sembah nuwun Pak Eko lan matur sedaya sembah sponsor. nuwun. Semanten ugi kula Mbak Elisa kathah kelipute, kathah kaluputane nyuwun pangapunten. Nggih, sukses selalu. Linebur dinten priyaya. Dalang Soponyono Yusuf Ansor. Nggih, matur sembah nuwun. Ayo sowan Bapak. Iya. Ae bintang tamu liyane ora to anu to Le. Engko nek ora to sumanggake engko ora mulih. Men Hah? Mulih. Matur nuwun Bu Washington. Karo Mbak Lintang Kairo. Nggih, matur sembah nuwun ugi. Ora iso muni Washington. Washington. Ya, luar negeri. Ya. Ayo sowan Bapak. Oh, lagu panas-panas niki wau. Lagu panas-panas. Lagu panas-panas. Lah ngapunten pun mboten enten wektale. Nggih pun sanes wekdal sok neh. Ya. Sok neh kaya ora. Sasi ngarep tanggal 20 ana wektu nganti kaya
Lah iya kok. Lah iya kok ya Kang. Matur sembah nuwun kagem Pak. Kagem Rama Haji Eka Bilawa. Dalasan sekeluarga Jawa Dipa ingkang sampun nimbali wonten ing mriki wonten ing adicara suran dan memperingati HUT RI kemerdekaan Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-77. Oh iya. Matur sembah nuwun sanget nggih. Kula sak rombongan menawi kathah kaluputane kathah kekirangane kula nyuwun pangapunten agunging samudra pangeksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya apa wis arep tancep kayon ta iki? Urung iki ya nek gara-gara ngene iki. Tunjang tratebang mirim-mirim kembang bapa tratebang oh